keyboard kalih bass pecah Mas. Oh, keyboard. Bersama Citra Riba.
tragedi. Tragedi apa ki? Tragedi jam maut iki. Ho ho. Ngoten, Des. Sing ireng ki ya? Heeh. Asas lewat. Balapan cara truk cara truk nganu ki lho truk lombok ki lho balapan Samar selak bosok. Andes gimana ini? Kepiye? Ngerti aku mau rono sik. Oh, joget rene ngono. Ora palu kabeh. Mulano dapurmu kok ngono kok ya dobel-dobel. Ora dobel. Kan nyanyi Irul po? Eh? Kan nyanyi Irul po? Oh iya. Yalah. Ora ngerti ning nyojo to. Aku ki gereng aku wis mabun. Kuwi. Wis, Des, ulun salam sih. Lah iya, ayo Pak. Eje ngaturan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Terus ki Des. Cuma-cuma ora pamiyasa sedaya Bos. Aku Eje ngaturan wilit sing dalu dumateng sedaya rawuh wonten ing iki ngendi lapangan endi Mas? Semali Semali. Rejo iya. Muntilan. Lho. Lah, ning acara iki to, Mak. Gelar budaya Sekarwangi. Nah, Sekarwangi lho. Mau aku yo weruh. Iki enjang menika kawula sak kadang. Heeh. Enjang. kok ejak piye Nyok. Meh ki, kusik 6 menit meneh. Esok. Heeh. yo Kula Iya, sakatan iya. saking paguyuban seni topeng ireng Citra Rimbang. Alhamdulillah. Nggih, Marasuan. Ayo, Ikut kita- memeriahkan dalam rangka acara Sekarwangi Festival. Heeh, alhamdulillah. Anteng Pras. Lemut meneng we. Nggih, ngono ki lembute. Nah, to. Kula nuwun dumateng sedaya Lemut. seniman seniwati pelaku seni Kota Muntilan. Nggih. Alhamdulillah, Mak yo. Alhamdulillah. Wis pokoke bengi-bengi kok ngene gak apa-apa. Pras yo gek semangat tok. Sapa? Pras e paling semangat nek Pas kok joget bengi-bengi iki. Halo Mami Rempong Indonesia. Wah, senenge. Ayo. Kayak Pras, fanmu kayak Pras. Pras, Pojokan pas kuwi. Kuwi apa? Disapa Pras? Oke. Apa? Salim sik. Iya. Ah. Wis. Iya. Ya. Wis. Ayo, Diabu Bel. Pras, diabu Pras. Wah, Dan juga, dan Mambu juga Pras. kru dari Soleh Channel Muntilan. Terima Iya. kasih. Mambu apa mau takoni, Mak? Teman-teman Bramokadi selamat malam. Oke, Bol. Halo, Oke, Bos. Halo. Ayo, halo. Dan juga semua pelaku seni topeng Oh, ireng ini di buri barang, Kota Pak. Muntilan. Lah iya kae. Wis kabeh tumpuk blek. Aku ora kenal Rukai kok sapa toh? Ayo aku ngono. Ngono Wis toh. mutengel kabeh ning buri kok. Ayo. Heeh. Saiki dirudake sik Mak yo. Iyalah. Karang Iki masalah Sri Kandini barang ngono selak. Selak sekolah sesuk. Sekolah. Bayar rapot barang kok. Ayo to. Iyalah, Jo, datatke yo. Jo. Ayo Pras. Kepriye kangane wong? Iya, Pras. Ya wis. Jo. Ayo pro konco
Kuwi ngerti Rut. Pripun? Rogone nang kene pikirane nang kono. Oh, Ora Kok ngono. ora ini samare. Ah mulak munamuni kan. Rudi. Ora. Ora le munamuni. Ora ngono. Geton dungi double dadi ora. Ora. Tak dioni mak. Non. Hah? Apa? Ini lek kacamatane. Aku iki tak gedang tukang tembel ban asik. Ayo, kae bose. Balen, Tapi balen. ngono, langsung aku iki tak gedang tukang tembel ban. SS Mas, S tunggal Mas. S. Ya. Bakul. Bakul. Ah, ndak duwite. Apa ndak duwite? Ngelae. Jaluk. Lek Rut. Ah mau wis ditransfer ya kowe. Alah. Jaluk ke Clarisi yo. Ya takoni pira regane? Ayo. Yo. Yo ngedediantil. Burung kakak. Jan mak niku nek nuthuk iso malah cengut e. Jan kok pras tili pras. Jan nyong ndoke keserempet kurake. Kowe jan iso tiang ngono disondul emang ki. Ayo, Pras, jogetnya ya Pras yo. Jan Mas tekan kene iki. Pas, bener ya Pras yo. Rodino jebol loh. Iya. Lagu apa? Sido Rondo. Heeh, kenapa? Sido Rondo kabeh. Ya we, ya. Ya. Yo, Ngatok. Dik, Sido Lek Rondo. rutis ngatok. Ya. Ya wis Rondo. Sidorondo Mas Mus. Ya. Bismillah. Duet karo Mak Endang to Samang? Nyong. Iya. Iya, Mak. Ayo, Mak. Jo. Iya, iku sik ta, Mak. Kabeh iki ora perlu dikatuni. Tenang Mas. Janjiku piye aku sanggup ngenteni. Aku ilang aku. Rasane ning ati Jodone. rakeno prawane tak enteni randane. Ya. Wedyan disosor mambune remason. Iku ngoblok-oblok prasasah guyu. Seneng lek Pras. Yuk. Yen mulos liramu wis tak aturi. Aku
Di Ngapura ya. Iya. Apa? Mengsak lagu. Ora apa-apa. Kagul. Ora wong Andes iki kemajane rasa metu ora apa-apa kok. Alhamdulillah lunas. Ya. Iya, ya. Yo dijelaske le nopo kok mung sak lagu Mas Irul. Dijelaske Mas Irul. Mas Ucil. Mas Ucil. Oh alah yo. Yo. Karena waktu mungkin. Karena waktu ya. Sudah malam. Kita menghormati yang panitia ya. Ya. Oh ya, dikasih waktu untuk salto-salto kok. Dikasih waktu untuk sawer menyawer. Iya. Yo. Wah, Ayo. aku ngerti kan bodol kancane. Ben. Ya, Ayo, Mas Bos. ya. Yo.
Apa kuwi? Njaluk banyu kuwi. Ya kuwi ana banyune ra ntes iki. Nyanyi kuwi. Wis dimiki sik. Wis, Ndes. Piye, Des? Des. Riko saiki jagong ki ben salto-salto. Gantian. Sapa sang salto sapa? Saman. Aku? Heeh. Kon salto. Iya. Aku tambah suwe ombo mah kapok aku. Iya, kayak. Anyawer ora Mas, satu lagi ki. Ah, sesuk ya sesuk berarti to, Des. Iya, nek sesuk ki, Des. Oke. Kayak jaluk salto meneh kayak dituruti ra, Des. Ya pisan tok. Ya, njaluk pisan ya pisan. Oke, Mas. Yo, oke. Yo disoraki sik to, tepuk tangan sik to, tepuk tangan sik. Yo. Ini masih dadi malah kuwi kepiye iki? Yo wis toh, panggilan kepada Rodat Putri segera merapat. Damel persiapan nggih. Saya, Des. Semprit sik. Lah rasake boyoke potel, Mak. Ampun nggih. Mau nyambut-nyambut wong ngene kok. Wah! Aduh kepiye iki? Edan Mas Rut ampune pesik banget. Edan. Piye? Rasane piye? Lato-lato. Ketok apa, Des? Ketok. Ketok apa? Nggih, pun, matur suwun, monggo. Nggih nyuwun pangapunten bilih wau atur kula mboten penak ning atine panjenengan. Lan ugi kelakuane kula sing kok kethek nyuwun pangapunten. Kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih to. Nggih, sugeng bersani tunggu ning paripurna ning pasukan. Matur suwun iki, cangking Des.